Siap, siap
Love what I've been put to stop.
Sekali lagi penonton yang di depan penonton duduk. Yatno, Yatno, Yatno.
Wes gini wes. Enak lah ngono, Bu. Yo disanggo. Aku seneng ning. Lah. Ya. Ngono ora rampal. Menyan wong kae mesti menyan. Ora nek kono. Golekane menyan ya no. Wes to, penak-penak. Thank you.
Olah nur gula sing empuk barang. Repot iki Pak mangan kok.
Sakuranya bisa. Disilang. Enak mas. Nanti aku disilang. Akhir apa ya? Oh
Hey!
Mau nene kono saya kena kene Mas. Pisan-pisan golek lungguhan sing